Ya, sing hati-hati yo le, jangan kadang-kadang. Ya, awas.
Pada tindak budi, Mari tidak pasaran lah. Wahai orang berbatasi, dewean opo orang wedi Buatan nanti kalian. timbang akur gagah jati. Rasa lemas alias kebetulan Belajar kata rasa kabotan Biar kurang lemas enggal-enggal ngerjani tekan ngomong aku lah opai mimpi Ampun kelemas sampean ampun kecewa aku lara penyeran anak ilmu Awan-awan Pelancane bersama rapat di padi Semarak emas tuku kelambaan tengate aja sumalan secara roda dijamin kepling ya sama nanti bunya
Ya Bapak Ibu para penonton sekalian berbahagia, beberapa saat lagi kita akan sama-sama saksikan kembali bersama Langan Rogogroyo Perang Bareng. Jadi yang kemana-mana tetap stay di situ ya Bapak Ibu.
Yen kowe njaluk lebih mending aku sing ngerti yen kowe mati rasa tinggal ngomong coba kendali karo selendangmu selendang biru sing ana ning pundakmu lontor tanah warna bekas ning ambiku selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ora kembali balik ning tanganku ilang bareng rasa tresno yen kowe njaluk lebih mending aku sing ngalih apa wis olas rasa endang ngomong aja mau kendali karo selendangmu selendang biru sing ana ning pundakmu luntur tanpa warna bekas ning lambiku selendang biru sing ana ning pundakmu hilang iya sabar ya sabar Mas
diwe, masya Allah. Oke, kasih perahu layar ya, yang suka dengan perahu layar. Ayo le, Mas Anton ini wis mabuk deh. Ayo kita joget. Mas Yono mana ya Mas Yono nih? Enggak kelihatan. Mendelek ya dia. Mas Yono mendelek ya. Hilang mendelek ya Mas Yono.